Bikin ulang. Pengor sini wis balik. Yo eh. Oke. Pada bol. Ceno. Terbukti serombongan putra Satria Laras kentir kabeh. Sing ora kaya Mbah Dakri kaya. Kabarke meneng. Oh, umure udan. Mbah Dakri ki pensiunan kentir. Dadi edan. Kucil, Mbah. Isine apa? Isine jajane Panji. Sekali brek. Hae. Kerupuk sing desi. Kon dodolan krikil karo dodolan kerupuk desi ayo enggak? Pirang-pirang. Iya ya, sampe dapat. Den ceritakaken. Ye, perange wis patang dina patang wengi. Limang awan. Oh. Patang dina patang wengi limang awan. Maksudnya bar awan kelima pengine wis menang maksudnya kaya kowe. Sindene cukup goblok-goblok menya kenal kaya. Tuh. Diceritakan akhirnya Demak Bintoro bisa mengalahkan Capu Reja. Akhirnya aman kasantosaning wonten ing Demak Bintoro. Pembiola. Nah, ki gari di Sawang. Kanjeng Raden Tumenggung Wiragati saiki ning endi ya kanca-kanca? Bareng-bareng disimak ya. Nanti kita juga mendengarkan apa yang disampaikan oleh Sunan Kalijaga ketika bertemu dengan Kanjeng Raden Tumenggung Wiragati. Mari kita simak bersama.